Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang siang dalu para pamirsa, sugeng pepanggihan wonten pawarta DKV telu. Tepangaken kula Muhammad Alif Maulana ngentarake pawarta kang asifat fakta dan faktual paling enggal. Asru salak gejah-gejah pada ngamuk. Desa cacah 9 ing wewengkon Kabupaten Ogan, Kongening Ulu Selatan, Sumatera Selatan dilaporake diserang gerombolan gajah Selasa Februari tahun 2011. Gejah-gajah mau ora mung ngerusak ketegalan dheweke warga wae nanging uga mlebu desa lan ngobak-ngabrik omahe penduduk. Ing Desa Serumbumbun, Sipin, Tanjung 9, Danau Kuming lan Bawi Pamanan. Miturut pejabat sementara Bupati OKU Selatan Ruli Rawi, gajah-gajah mau wis wani nyerang manungsa lan nyebabake wong siji tiwas kepidak. Ruli ngaku pihake sarwa salah anggone nangani perkara gajah kuwi. Arep dibedhi wedi nerak aturan amarga gajah kalebu kewan kang dilayani dening pemerintah, nanging yen ora dipateni gerombolan gajah kasebut wis mbebayani tumrap warga padesaan kang bisa dilakoni dening Rawi mung aweh pengumuman marang masyarakat supaya waspada marang pengapuke gajah-gajah mau. Rawi buka pangapuke gajah-gajah mau disebabke endeke bersedina mangan lan ngombe. Warga alas-alas kang sesuwe iki minangka habitate kewan kasebut wis rusak bersih dening tumindake manungsa. Miturut Dinas Kehutanan Sumatera Selatan, saka total ambane alas 37 hektar 60%. Ing antarane jroning kahanan rusak amarga ombangan liar, kajaba kawi alas produksi kang ambane 1,2 hektar saka total 2,4 hektar. Uga jroning kahanan gundul ing taun 20-an uga tau kedadean ana gerombolane gajah kang nyerbu perkampungan warga, nanging nalika iku gajah mau bisa digiring menyang Taman Nasional Waikambas Lampung kanthi nggunakake helikopter duweke Kodam Sriwijaya. Miturut Rawi bisa wae cara kang kaya ngono dibaleni meneh, nanging mbutuhake ragat kang gedhe. Matur nuwun kaliyan kawigatosanipun para pamirsa ingkang sampun kersa nderekake lampahing pawarta ing enjang punika. Kula lan renjang nyuwun undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.